akeh dek iki takon apalne kok. Ini kok mau napa-napa? Ya, Kusuma Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik kok. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora. Kok abang matane? Ngantuk. Ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran, Mas. Iya, Gitu. totoke. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi, terus dhe anake legit ngono. Engko Pak enek dramane, Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik, Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono ta. Heeh, Kusuma terus Wijaya. bareng-bareng kok rapi, terus Heeh. dhe anak Legit. legit. Oh, legit kuwi ditampelne. Ya, ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit yo. Rupane iki lho. Oh, nggih, mirip gitu, Pak. Mirip. Mirip. Nah. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba yang apa? Ya. Ya. Lunging mekar lan seni pos pita ing taman sarlo Pacaran kok ora mesra. Lawan dari asoy Iya. Jongbe panas. kumbang mawayang terangsang pucuk sari rembang
Sudah selesai, dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nyok tak sangoni 100. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya.